ilang milih esok minggu jiwat gawe sengseng kemulat usana niro sutra ponca warna kelambas seneng ke manis sesulalesa. Oh! Dengan para pamirsa, para kadang sutresna budaya kagung saha putra adat sadaya kinurmatan. Menika candraning para kadang putra kang gambaraken para prajurit saking laladan kadipaten Bantarangin prajurit Prabu Kono Sewandono. Ingkang niti turangga cacahipun sekawan sakembaran badhe tumuju wonten Kura Waraja Kadiri. Terus pundi candhakipun para kadang putra ing pasono para tamtama lumaksana mangkita baris. Piyak, piyak, siap! Siakan! Oh-oh! Eh-eh! Ya-oh! Eh-eh! La-oh! Oh-oh! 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 La-la-la! Thank you.
aku tansah angeteni. Muga-muga tetap tansah sumandeng. Yo kenti duh wong ayu lancir kuti lecek lecek gawe teko pranyoto janji ning datan citra kelang alit welut wiso saupomo aja lali kali kula putra Melati. Para kadhang sedherek budha kakung saha putra datsa tubuh rempatan. Menika tat bareng para kadhang putra ingkang gambaraken para prajurit kang kesaminan titih turangga prajuritipun Prabu Ana Sewandana. Saking lelajeng kabupaten Bandarange tumuju wonten ing kutha Praja Kadiri. Badhe mboyong putri Kadiri kang jejuluk dene Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit. Nanging Dewi Sangga Langit nyuwun tonton kakang dereng wonten kang badhe disuwitani dening Dewi Sangga Langit. Dados pundi cacahipun para kadhang putra? Kaliyah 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 pindhane kadya gajah kang kelangan serati. Waroko putra Melati. Thank you.
Melati. Shut down.